Makanya ono dosa sing wong-wong ora sadar. Dosa napa? Sedih. Jadi sedih niku napa? Dosa. Mulane wong mukmin niku aja sampai sedih. Kudu happy, kudu seneng, kudu enjoy, kudu tenang. Itu karakter mukmin. Kita ngelakoni ibadah, sholat, ngaji, poso. Kita harus optimis bahwa ibadah yang kita lakukan diterima, dosa yang terlanjur kita lakukan diampuni. Itu wong mukmin. Kalau ingin masalahmu selesai, bantu selesaikan masalah orang lain. Man rahima ibadallah yarhamuhullah. Siapa yang punya kasih sayang terhadap makhluknya Allah, hambanya Allah, maka Allah akan memberi kasih sayang terhadapnya. Siapapun yang bergelimang dosa, tapi dia memintaku dengan tiga hal ini, maka aku akan menghapus dosa-dosanya. Tapi ojo kok terus, "Ah, wis roh resepe pokok terus aku nglakoni dosa." Dadak wayah nglakoni dosa mati piye? Urung sampai muni. Makanya seburuk apapun kita, jangan pernah membenci orang soleh. Awake oleh orang nglakoni apik niku elek, tapi luwih elek kowe gethingi wong sing nglakoni apik. Kita bisa jadi tidak melakukan kebaikan, tapi jangan pernah membenci orang yang melakukan kebaikan. Orang yang bergelimang dosa dan mengharapkan rahmat ampunan Allah itu lebih dicintai Allah daripada orang yang ahli ibadah, ngengel-ngengel awake tapi merasa putus asa. Koyo-koyo ibadah ketolak, koyo-koyo dosane disiksa. Mulane dosa sing boten kita sadari yaiku dosa susah. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti wal hadri jamil khulafai rasyidin sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa al-rahibaqiyati sahaba wal qarabah minal muhajirin wal ansar wa jami'i tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Thumma al-hadri jamil awliya syuhada salihin. Thumma al-hadri jamil musannifin wal muallifin wa musannif hadzal kitab. ثم الحضر جميع أساتذتنا ومشايخنا والحضر جميع آبائنا وأمهاتنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Diwangsuli ayat 55 56. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu basyarnaka bil haqqi fala takum minal qanitin. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Nerusaken ingkang wingi, Nabi Ibrahim ditamoni. Di dalam beberapa kitab tafsir ada yang mengatakan 4 malaikat yang bertamu berupa anak-anak muda ganteng-ganteng. Ada tafsir yang lain mengatakan 12. Wis jumlahnya gak penting. Yang penting adalah saat itu Nabi Ibrahim kedatangan tamu. Kemudian Nabi Ibrahim menyembelih apa sapi apa unta, wis pokoke kewan. Kemudian disuguhi, ternyata ketika disuguhi tidak dimakan. Lah, ada satu tradisi saat itu kalau tamu yang datang tidak makan, itu indikasinya 2. 1, pembawa sial. 2, itu adalah malaikat. Makanya sampean kok namu disuguhi dan gage di pangan agar kita tidak termasuk tamu yang membawa sial. Tapi ternyata mereka tamu ini adalah para malaikat. Qalu basyarnaka bil haqqi. Wahai Ibrahim, kamu jangan takut. Kami ini datang kepadamu membawa kabar bahagia dengan kebenaran. Kabar bahagia, فلا تكن من القانطين. Maka jangan sekali-kali kamu menjadi orang-orang yang putus asa. Jadi dari dulu seorang mukmin muslim itu tidak boleh qonit, tidak boleh putus asa. Seorang muslim, seorang mukmin harus punya jiwa optimisme, punya harapan yang kuat. Ini karakter muslim, karakter mukmin. Punya jiwa optimisme dan punya harapan. Padahal Nabi Ibrahim ini tidak pernah putus asa. Beliau menunggu sekian tahun, menunggu untuk punya anak. Dikasih kabar setelah usianya mencapai 86 tahun. Di dalam tafsir yang lain 112 tahun. Jadi ya ono sing darani 86, ono sing darani 111, tapi gak penting, pokoknya Nabi Ibrahim usianya sudah sepuh. Nabi Ibrahim usianya sudah sepuh, dapat kabar bahwa kamu akan punya anak keturunan. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Nabi Ibrahim menjawab, tidak ada orang-orang yang putus asa dari rahmat Tuhannya, dari kasih sayang Tuhannya, kecuali orang-orang yang tersesat. Jadi ada dosa yang tanpa kita sadari. Ada dosa yang kita melakukan tapi kita tidak menyadarinya. Dosa apa? Dosa putus asa. Putus asa itu dihasilkan dari apa? Kesedihan. Putus asa itu dihasilkan dari apa? Kegalauan. Makanya ono dosa sing wong-wong ora sadar. Dosa napa? Sedih. Jadi sedih niku napa? Dosa. Mulane wong mukmin niku aja sampai sedih. Kudu happy, kudu seneng, kudu enjoy, kudu tenang. Itu karakter mukmin. Bismillahirrahmanirrahim. Nek nangis oleh, dengkeken oleh nangis. Duwe loro gendeng nangis oleh, tapi sedih gak oleh. Dia harus tahu di balik semua hikmah. Oh, aku dengkeken gendeng iki karo Gusti Allah diuji supaya dosaku sudah. Kakehan nyawang sing ora genah, dadi yo akhirnya putusane. Dengkeken. Tidak ada orang yang berputus asa kepada kasih sayang Tuhannya kecuali mereka adalah orang-orang yang tersesat. Makanya di dalam Al-Quran itu ada 57 kata Rahman. Sifat Allah Rahman, Rahman itu kasih sayangnya Allah. Itu disebutkan oleh Al-Quran itu 57 kali. Kalau kata-kata rahmat, rahmat itu kasih sayang, sifat. Kalau Rahman itu sifat Rahman, kalau rahmat kasih sayangnya Allah itu disebutkan 114 kali. Berarti Allah sangat menginstruksikan, mensyiarkan bahwa aku Allah adalah zat yang maha pengasih, zat yang maha penyayang. Ngono kok duwe makhluk putus asa. Ngono kok duwe makhluk sedih. Wis ya, ayem ya. Sedih itu kriminal. Dosa. Mulane wong Islam aja oleh sedih. Di dalam Al-Qur'an sendiri lafzul jamaliyah. Lafzul jamaliyah itu lafat-lafat yang di situ menyebutkan kesempurnaan Allah, sifat baiknya Allah, yaitu sifat kasih sayangnya Allah, sifat pengasihnya Allah. Itu disebutkan lebih banyak daripada lafat yang menerangkan tentang azabnya Allah. Itu artinya bahwa Allah lebih mendahulukan rahmatnya daripada azabnya. Mulane wong muslim itu kudu duwe optimis, duwe harapan. Ibadah sing dilakoni diterima, dosa sing dilakoni disepuro. Paham, paham? Tak baleni. Kita ngelakoni ibadah, sholat, ngaji, poso. Kita harus optimis bahwa ibadah yang kita lakukan diterima, dosa yang terlanjur kita lakukan diampuni. Itu wong mukmin. Kalau dibalik sedih kowe. Allahu Akbar, ya Allah, ini diterima atau ora salatku? Ya Allah, ngene iki diterima ta ora salatku? Kok wayah nglakoni dosa iling terus, "Ya Allah, dosa kula kathah." Lah, wong kok ora tau ayem. Kowe ngerti nek dosa diterima nglakoni, misal dosa iku contohnya apa? Ora tau dosa. Iki terlalu optimis. Nek wong ora tau dosa iku ora terlalu optimis. Lah, biasanya wong terlalu optimis terus remburno biasanya. Saking akeh. Terus ora krasa nek kuwi dosa. Kowe ngedoli es, terus ana wong ayu mbok sawang, terus iki dosa. Lah, kowe ngerti nek iku dosa, iku sing ngandani sapa? Kanjeng Nabi. Sing memberi informasi sapa? Kanjeng Nabi. Kudu fair. Kalau kita melakukan dosa, kita tahu itu dari Rasulullah sumbernya, lah kita sholat, ibadah sholat kita, ibadah ngaji kita diterima, itu sing ngandani ya podo-podo Kanjeng Nabi. Mulane kudu fair. Ketika kita ibadah, ya yakin ibadah kita diterima. Ketika kita terlanjur melakukan dosa, ya kita yakin dosa kita diampuni. Itu orang yang tidak putus asa. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya lafat jamaliyah, lafat kasih sayangnya Allah itu lebih banyak disebutkan di Al-Quran daripada informasi-informasi tentang siksa. Artinya Allah lebih mendahulukan rahmat kasih sayangnya daripada siksanya. Satu bukti, wong iku kudu duwe harapan. Najan khayal-khayal sithik gak apa-apa. Dulu di zaman Bani Israel, kana abidun fi Bani Israel marra ala kathibin minar romli. Dulu ada seorang ahli ibadah di kalangan Bani Israel itu lewat di padang pasir. Saat itu waqad asaba Bani Israel mahatan. Saat itu Bani Israel sedang terjadi paceklik. Fatamanna fi nafsihi anna hadza law kana daqiqan la asba'a butuna Bani Israel. Ada orang yang ahli ibadah jalan-jalan di padang pasir. Saat itu Bani Israel sedang terjadi paceklik, larang sandang, larang pangan. Termasuk orang yang ahli ibadah abid ini termasuk lapar juga. Dia bayangkan seperti ini, "Ya Rob, seandainya pasir ini menjadi tepung, coro kene seandainya pasir ini menjadi beras milikku, maka aku akan bersedekah dengan beras itu sehingga Bani Israel tidak ada lagi paceklik, sehingga Bani Israel tidak ada lagi kelaparan." Apa yang terjadi? Iku harapan apa ngayal? Ya mirip-mirip. Kita bisa hidup 40 hari kalau kita tidak makan. Kita bisa bertahan hidup 7 hari kalau kita tidak minum. Tapi orang tidak akan pernah bisa bertahan hidup satu detik kalau dia tidak punya cita-cita dan harapan. Sampeyan cek urip, bukti saiki cek urip iku mesti perkara cek duwe harapan. Mbah ngangsur utangi sampai lunas. Mbah ngentasno anak putu. Ini harapan. Seorang ahli ibadah mengkhayalkan pasir, padang pasir ini menjadi tepung, menjadi beras miliknya. "Aku akan bersedekah dengan beras ini sehingga Bani Israel tidak ada lagi paceklik dan kelaparan." Fa'auhallahu ila nabiyyin min anbiya'ihim an qul li fulanin innallaha ta'ala qad aujaba laka minal ajri law kana daqiqan fatasaddaqtu bihi. Akhirnya Allah memberikan wahyu kepada salah satu nabi saat itu, nabi Bani Israel diberi wahyu. "Wahai nabi, beri kabar kepada si fulan," orang yang mengatakan tadi, "katakan bahwa sesungguhnya dia diberi pahala oleh Allah dengan ucapannya lau kana hadzat turabu daqiqan latasaddaqtu bihi." Ucapan seandainya padang pasir ini menjadi tepung, menjadi beras, dan aku bersedekah dengannya sehingga orang-orang Bani Israel menjadi kenyang, tidak ada paceklik, maka sungguh aku telah memberikan pahala seperti bersodakoh sebanyak tepung, sebanyak pasir itu. Mau ngayal tok untuk memberi harapan. Diberi pahala sama. Nah, jan hakikate pasir saat itu menjadi tepung apa tidak? Tidak. Maka sebenarnya satu. Bagaimana kita mendapatkan rahmatnya Allah? Bagaimana kita mendapatkan kasih sayangnya Allah? Satu, ya kita berkasih sayang dengan yang lain. Ini jawabannya. Najan isinmu berkasih sayang itu ngayal. Kita kan nggak mampu bersedekah sebanyak itu, wong ora ono, wong jenenge wayah paceklik, tapi punya harapan, ya Allah, andai ini pasir ini menjadi milikku dan menjadi tepung, aku akan bersedekah dengannya. Makanya kemudian kita dilatih untuk meluaskan niat. Ya Allah, kula niku nek gadah mobil rodok gede, niku mboten ngarah kula damel piyambak. Ya ngusungi wong-wong ngaji, ya Allah. Meluaskan niat. Lah nek egois oleh yo katana tok wong loro ndil. Dinggo polakan. Mosok kok ora dinggo ngaji, ya Allah, ya Allah. Luaskan niat. Ya Allah, umpama omahku gede, yo tak nggoni barang sing manfaat, manakib manakib topo kuno. Luaskan niat. Najan lagi ngayal. Najan lagi ngayal. Ngayal iku luwih apik. Ngayale wong soleh menimbulkan optimisme dan harapan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika perang Khandaq, ketika Salman Al Farisi menemukan batu yang besar, apa yang dilakukan? Lapor Rasulullah, ya Rasulullah, kita terhambat oleh batu besar ini dan tenaga kita tidak mampu untuk mengambilnya. Rasulullah mengambil kapak, diperkulne, keluar tiga kali sinar, keluar tiga kali sinar. Setiap ada percikan ini, Rasulullah tersenyum. Ketika ada percikan sinar, Rasulullah tersenyum. Ditanya oleh Salman Al Farisi, ya Rasulullah, kenapa engkau tersenyum? Rasulullah menjawab, Syam akan kita kalahkan, Yaman akan kita kalahkan, akan kita rebut, Rum akan kita kalahkan. Sahabat-sahabat ketika perang Khandaq gali parit iku karek sak kurma sing didahar sedina sewengi. Lah ngono kok Kanjeng Nabi memberi harapan apa? Syam akan kita kalahkan. Yaman akan menjadi milik kita, Yamanul Akhdar. Rom akan kita kalahkan, akan kita rebut. Lah ngono harapan. Tiru, luaskan niat. Seandainya hari ini kita sedang tidak punya apa-apa, bojomu kandhani, "Dik, so ora iki ora menghayal, harapan. Dik, so nek wis keadaan pulih kembali, Dik, jaluk apa sampean?" Iki diulang carane nekakno rahmat atau PHP. Wis dikandani, seorang muslim, seorang mukmin harus punya jiwa optimis, harus punya harapan. Bagaimana cara kita mendatangkan kasih sayangnya Allah? Ya kita berkasih sayang kepada semua manusia, makhluk atau apapun. Yang hari ini sedih, yang hari ini mungkin kehidupannya lagi di bawah, susah secara ekonomi, terhimpit. Ingat, yang menjadikan keadaan kita sempit itu karena hati kita yang kurang ridho, karena hati kita yang sedih, karena hati kita yang tidak legowo. Kehidupan menjadi sempit itu karena ada amarah, ada emosi, ada sesuatu yang mengganjal sehingga kita tidak ridho menjalani kehidupan ini. Jawabannya ngono. Mulane ridho dulu. Tebar kasih sayang kepada siapapun, jangan pernah ada rasa benci. Wong kok ning jero ati ana rasa benci, itu yang menyebabkan kehidupan kita tidak pernah baik. Wis, iki tentang rahmat kasih sayang. Dawuh Gusti Allah, "Man rahima ibadallahi yarhamuhullahu ta'ala." Barang siapa yang punya kasih sayang, yang mengasihani, memberi rasa welas asih kepada hamba-hamba Allah, maka Allah akan punya kasih sayang untuknya. Makanya carane untuk mendatangkan rahmatnya Allah bagaimana, kasih sayangnya Allah? Ya kita cari orang yang sedih-sedih, hibur. Cari orang yang susah-susah, hibur. Cari orang yang butuh, bantu. Itu cara mendatangkan kasih sayang Allah. Orang yang hari ini sempit itu karena dia nggak pernah ingin bantu orang. Dia ingin masalahnya selesai terus. Terusno, tambah lembut kowe ibu, terusno. Wong duwe masalah akeh kok tambah, pokoknya piye carane masalahku selesai? Ora selesai-selesai. Kalau ingin masalahmu selesai, bantu selesaikan masalah orang lain. Man rahima ibadallah yarhamuhullah. Siapa yang punya kasih sayang terhadap makhluknya Allah, hambanya Allah, maka Allah akan memberi kasih sayang terhadapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada satu hadis dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al fajiru ar-raji rahmatallah aqrabu ilallahi ta'ala minal abid al muqnit. Kanjeng Nabi dawuh, orang yang bergelimang dosa tapi punya harapan mendapat kasih sayangnya Allah itu lebih dekat kepada Allah daripada orang yang ahli ibadah tapi putus asa dan membuat orang lain putus asa. Ono wong bergelimang dosa tapi dia mengharapkan, "Ya Allah, dosaku banyak, siapa lagi yang aku mintai ampunan kecuali Engkau, ya Allah?" Dia masih punya harapan rahmatnya Allah. Itu lebih dicintai Allah, lebih dekat kepada Allah daripada orang yang semangat beribadah, ngengel-ngengel nih ibadah, tapi merasa ibadahnya tidak diterima dan membuat orang lain juga putus asa, seakan-akan ibadahnya tidak diterima. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat neh cek kurang ki timbang dosaku. Allahu Akbar. Nek kowe ngitung keadilannya Allah nganggo keadilanmu, rampung. Maka hitunglah dengan rahmat dan ampunannya Allah. Salat rong rakaat, patang rakaat tahajud, ya Allah. Patang rakaat ngeten iki pun cekap nggih pun. Kula yakin jenengan pun ridho, ya Allah. Ngingi tak terusno ya kahripan koko misalnya. Istighfar, istighfar, istighfar sampai pagi. Niku lebih dicintai Allah daripada kita menangis semalam suntuk tapi seakan-akan dosa kita tidak diampuni oleh Allah. Ada satu hadis lagi. Iki Mas Taib, rungokno tenan. Sampai kakean mikir dosa sampai kena lambung. Mikir dosa atau mikir wayang? Nih, ada satu hadis lagi nih, gak percaya. Qala akhbarona an Zaid bin Aslam an Umar anna rajulan kana fil umamil madiyah yajtahidu fil ibadah wa yushaddidu ala nafsihi wa yuqannitu bin nasi min rahmatillah summa mata. Sayyidina Umar bin Khattab berkata, di umat terdahulu itu ada seorang yang ahli ibadah. Nah, ibadah dipeksa tenanan sampai meksa-meksa awake, ora kuat dikuat-kuatne, ngantuk dilek-lekne, tapi dia punya kesembrononan di dalam dia tidak memberi harapan kepada manusia tentang rahmatnya Allah. Contoh, Mas Taib, sampai ibadah kok sampai kuru ngono kuwi lah piye? Contoh-contoh dhisik kok kuru. Sampean kok ibadah kok sampai kuru. Ngene iki lho, tak rewangi ngene iki rung karuan dosaku disepuro. Lah, nek sampean gung disepuro kaya aku ngene iki piye, Mas Taib? Yo ketok neraka kowe wisan. Dia bersemangat ibadah, ngengel-ngengel awake kanggo ibadah, tapi tidak ada harapan besar tentang maghfirah dan rahmatnya Allah. Sehingga orang lain melihat, lah ya wong kaya kuwi ngono wae rung karuan disepuro Allah, apa neh aku? Takok neh, Mas Taib. Sampai nek duha anu ki piro? Aku ngene iki 8. Papat gak mampeh. Lah, gak mampeh piye, Mas Taib? Masya Allah, bagaimana mungkin aku duhanya 4 rakaat? Pagi hari jam 5.30 ngedoli bensin wis ora wong ayu. Iki tak tebus nggo 8 rakaat ora karuan. Lah kowe ngono, Mas Taib. Lah aku ngene iki piye? Halah, kaya kowe wis neraka, neraka wis jelas neraka kowe. Akhirnya orang ini mati. ثم مات, kemudian orang ini meninggal. فقال يا ربي ما لي عندك. Kemudian orang ini ketika mati di akhirat bertanya kepada Allah, "Ya Allah, apa bagian untukku di sisimu? Ya Allah, apa bagian untukku di sisimu?" Allah berfirman, فقال النار. Bagianmu adalah neraka. قال له يا ربي، فأين عبادتي واجتهادي؟ Ya Rabb, Engkau memberikan aku neraka. Di mana ibadahku? Di mana kesungguhanku dalam menyembahmu, beribadah kepadamu? فقال إنك كنت تقنط الناس من رحمتي في الدنيا. Engkau dengan ibadahmu membuat orang lain putus asa dari rahmatku. فأنا أقنطك اليوم من رحمتي. Maka hari ini aku akan membuatmu putus asa dari rahmatku. Kamu tidak menyembah aku, ciri Allah. Kowe nyembah amalmu, kowe nyembah ibadahmu, sehingga koyo-koyo sing nyelametno awakmu ibadahmu, sehingga orang lain merasa putus asa dari rahmatku. Koyo-koyo aku ki Pangeran sing kejem. Contohnya koyo dek mangun. Duha iku oh 8 rakaat. Kita dibanding dengan dosa-dosa kita 8 rakaat itu sudah tidak pantas untuk 2 rakaat, 4 rakaat lagi. Lah nek wong kaya aku kini piye, Mas Taib? Alah, neraka, wis mesti neraka wong kaya kowe, rai-rai neraka kabeh iki. Sehingga wong-wong iku ape duha 2 rakaat isin, ape duha 4 rakaat gak ono gunane. Akhirnya mereka jauh dari rahmatnya Allah. Makanya kita berlumur dosa tapi harus punya harapan bahwa dosa kita diampuni. Kalau kita beribadah, ngaji, duha, sholat, poso, jangan ukur ibadahmu dengan keadilannya Allah. Ukurlah dengan rahmatnya Allah. Nek mbok ukur nganggo adile Allah, ya ora ono wong ning swarga. Jajal ayo dihisab amalmu. Ayo dihisab sapa sing klebu swarga? Neraka kabeh. Hisab dengan rahmat dan kasih sayangnya Allah. 2 rakaat niki nek diterima Allah, ya iso nglebur dosa 2 tahun. 2 rakaat qobliyah asar ngene iki nek dilakoni istiqomah iso nglebur 20 tahun. Ngoten niku rak pikiran terus ayem. Kita merasa nyaman dengan Allah, عشق بالله. Tengok-tengok ngeten iki niat ngaji, niat golek hidayah. Masya Allah. Dosa pirang puluh tahun disepuro Allah, Allahumma. Urung melangkah wis disepuro Allah, Allahumma amin. Kurang penake piye? Lah iku wong sing ngedem-ngedem nganggo rahmate Gusti Allah. Ada satu cerita lagi. أن رجلا مات على عهد موسى عليه السلام. Ini nanti kula tabarruk, Imam Syafi'i رضي الله عنه niku kapundhut di akhir Rajab. Malam ini kita berada di tanggal 22 Rajab. Wis padha ra iling Rajab wulan pira, tanggal pira wis ora iling wisan. Lali nek ape Ramadan wisan. Kita berada di malam 22 Rajab. Imam Syafi'i رضي الله عنه itu berada di 10 akhir Rajab beliau meninggal. Nah, kematian Imam Syafi'i itu persis dengan apa yang saya baca hadis ini. Di zaman Nabi Musa alaihi salam itu ada orang yang meninggal. فكره الناس غسله ودفنه لفسقه. Ada orang meninggal di zaman Nabi Musa ini, tapi tidak ada satupun orang yang mau memandikannya, yang mau mengkafaninya, yang mau mensolatkannya. Tidak ada yang mau karena dianggap fasik. فأخذ برجله وطرحوه في المزبلة. Orang ini oleh masyarakat tidak dimuliakan. Tidak ada yang mau memandikan, tidak ada yang mau mensolatkan, tidak ada yang mau mengkafani. Akhirnya orang ini dicekel sikile, dipegang kakinya, dilempar di tempat sampah mayat ini. Akhirnya apa yang terjadi? فأوحى الله إلى موسى عليه السلام. Allah memberikan wahyu kepada Nabi Musa alaihissalam وقال يا موسى مات رجل في محلة في فلان في المزبلة وهو ولي من أوليائي ولم يغسلوه ولم يكفنوه ولم يدفنوه فاذهب أنت فاغسله وكفنه وصل عليه وادفنه. Allah berfirman kepada Nabi Musa, "Hei Musa, di perkampungan Fulan itu ada orang meninggal, tidak ada yang mensolati, tidak ada yang mau memandikan, mengkafani. Dia adalah wali dari wali-waliku. Mereka membuangnya di tempat pembuangan sampah." Coro kene tiga ing Banjarsari kono. Nek Mas Taib ra tau roh Banjarsari ndi, ra tau roh ning kono ono tempat pembuangan akhir sampah. Mulane to ngopi rada adoh ben ngerti. Dibuang di tempat sampah. Wahai Musa, pergilah ke sana, engkau sendiri, tidak boleh wakil. Karena dia ini waliku. Engkau sendiri yang memandikan, engkau sendiri yang mengkafani, engkau sendiri yang mensolatkan, kemudian kuburkan. Ringkesnya cerita, Nabi Musa alaihi salam datang ke kampung itu, menanyakan tentang mayit ini. فقالوا له مات رجل في صفة كذا وكذا. Kowe goleki si fulan. Jenengan madosi si fulan, Nabi Allah. Si fulan iku ngene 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 ngene, kelakuane ngene ngene ngene. Dadi sing dituduhno elek-eleki. لو أنه كان فاسقا. إنه كان فاسقا معلنا. فقال أين مكانه. Nabi Musa tangklet. Sampean madosi kenging napa, Nabi Musa? Wong iku senengane nglakoni elek tik ngedeng. Gak, aku takok panggonane saiki ning ndi? Akhirnya ringkese cerita, Nabi Musa dituduhke, diberitahu tempat di mana dia dibuang. Nabi Musa akhirnya munajat dengan Allah. إلهي أمرتني بدفنه والصلاة عليه وقومه يشهدون عليه شرا فأنت أعلم منهم بالثناء. Ya Allah, jenengan merintah kula nyolati, jenengan merintah kula ngedusi, ngafani, mendem, sedangkan masyarakat bersaksi bahwa orang ini orang buruk, tapi Engkau Maha mengetahui, ya Allah. Makanya enten toh hadis, sapa wong disekseni wong 40 apik, mongko wong iku swarga panggonane. Allahumma amin. Mulane nek teng mriki nek enek wong mati niki, mayit niki sae napa awon, jenengan jawabe sae. Diitung wong ana wong 40 apa ora. Nek ning wong 40, gelundeng swarga. Tapi nek ning Mayangkawis luweh yo, sak elek-eleke wong cek 40 luweh yo, atusan wong mayang. Mbah, nek swaloh, swaloh ning pira? Swaloh kathah ya padha wae swaloh. Ini Balongrejo. Oh, kathah. Kok kondang perkara hadis kuwi wong-wong padha ngakeh-akeh. Tapi saksiku berat loh ya. أنتم شهداء الله في الأرض. Kalian adalah saksi-saksinya Allah di bumi. Tapi wong mukmin iku mesti matine apik. Mayit niki matine awon apa sae? Sae. Lah, tukang nyolong pitik. Lah yo matine apik iki nek urip ngentekno pitik. Ya apik matine no. Mesti wong mukmin iku apik. Ya Rob, ya Allah, jenengan merintah kula ngerumat mayit niki, tapi tiang-tiang sami bersaksi bahwa mayit ini adalah mayit yang buruk, tapi bolak-balik أنت أعلم منهم بالثناء, Engkau Maha mengetahui daripada mereka. فأوحى الله إليه يا موسى صدق قومك فيما حكوا عنه من سوء أفعاله. Hei Musa, terus ya Allah, benar. Apa yang diucapkan oleh kaumnya itu benar. Tapi perbuatan-perbuatan buruk yang dilakukan itu benar. غير أنه تشفع إلي عند وفاته بثلاثة أشياء. Tapi dia sebelum kematiannya, Musa, dia memohon kepadaku pertolongan yang siapapun orang di dunia ini dengan dosa segunung selautan yang dia bawa menghadapku. Kalau dia memohon dengan tiga pertolongan ini, aku akan menolongnya. Apa permintaan tiga hal itu? Nabi Musa akhirnya bertanya, "Nopo tiga niku, ya Allah? Nopo tiga niku? وما الثلاثة? Tiga niku nopo, ya Allah?" قال الله تعالى لما دنت وفاته قال يا ربي أنت أعلم مني أني كنت ارتكبت المعاصي وكنت أكره المعصية في قلبي ولكن اجتمع في ثلاث خصال حتى ارتكبت المعصية مع كراهة المعصية في قلبي. Sebelum kematiannya, orang ini memohon kepadaku, "Wahai Musa," ini firmannya Allah, "Ya Allah," niki gawe praktek sok-sok sampean kok kira-kira wis ape marki pati. Kok modelnya ngono sampean. Tanda-tanda orang mati tak duduhno. Satu, tenaganya lemah. Matanya berkunang-kunang. Seluruh tubuhnya merasa kedinginan. Jadi sampean kok sikile anyep, tangane anyep, kok gak duwe tenaga, mata kunang-kunang dan donga iki. Iya, itu tanda-tanda maksudnya. Tenaga lemah, pikiran lemah, cepat berdoa seperti yang dilakukan orang yang banyak dosa ini. Yo aja wedi. Iki bahas rahmati Allah lho, cek wedi wae. Iki dungane. Allah sudah berjanji. Siapapun yang bergelimang dosa, tapi dia memintaku dengan tiga hal ini, maka aku akan menghapus dosa-dosanya. Tapi ojo kok terus, "Ah, wis roh resepe, pokok terus aku nglakoni dosa." Dadak wayah nglakoni dosa mati piye? Urung sampai muni. Apa yang dilakukan? "Ya Allah, Engkau Maha mengetahui tentang keadaanku. Ya Allah, aku melakukan dosa dan Engkau mengetahuinya. Aku banyak melakukan dosa, sedangkan hatiku sebenarnya tidak ingin melakukannya. Ada tiga hal, ya Allah, yang menyebabkan aku melakukan dosa sedangkan hatiku sebenarnya menolak. Yang pertama, أولها هوى النفس. Yang pertama, aku melakukan dosa karena hawa nafsuku yang tidak bisa aku bendung. Yang kedua, والرفيق السوء. Yang kedua adalah teman yang buruk. Aku nek ape sobo masjid karo koncoku jak marung, akhirnya milih marung ke masjid. Marung. Sebenarnya hatiku pingin masjid, ya Allah, tapi jek kalah karo konco kok warung. Iki sing ngejak ning warung koncone. Dadi siji dikalahno hawa nafsu, nomor loro dikalahno konco sing elek kelakuane. وإبليس لعنه الله. Ngono iblis jek melok-melok. Terus وهذه الثلاثة. Tiga hal ini, ya Allah, yang menyebabkan aku maksiat. فإنك تعلم مني ما أقول فاغفر لي. Engkau Maha mengetahui yang aku ucapkan, ya Allah. Engkau Maha mengetahui, maka ampunilah aku. Cara gampangane, cara jenengan wong Jawa nek ape mati ini, "Ya Allah, dosa kula nggih kathah. Tapi anggit kula ya gak pingin nglakoni dosa ngono kuwi. Ngono kuwi ya perkara kalah karo hawa nafsuku, kalah karo koncoku, kalah karo setan. Ya Allah, pun dosa kula kathah, pun jenengan sepuro mawon, jenengan sepuro mawon." Ngoten. Iling ya nek ape mati ya. Wis eling. Urung bar iki, urung bar. Iki lagi permulaan. والثانية. Yang pertama dia mengatakan seperti itu. Yang kedua, يا ربي إنك تعلم بأني ارتكبت المعاصي وكان مقامي مع الفسقة ولكن أحب صحبة الصالحين وزهدهم والمقام معهم كان أحب إلي من الفاسقين. Ucapan yang kedua. Ucapan yang pertama, "Ya Allah, dosaku sebenarnya aku ingin menghindar, tapi aku tetap melakukan dosa perkara kalah karo hawa nafsu, kalah karo setan, kalah karo konco sing ala. Jenengan langkung pirsa, ya Allah, pun kula pun kadung lakoni dosa, jenengan sepuro." Ini orang yang punya harapan besar terhadap rahmatnya Allah. Sing nomor loro, "Ya Allah, jenengan ngertos kula kathah nglakoni dosa niku perkara kegeret karo kanca-kanca kula. Tapi jenengan pirso, ati kula niku mencintai orang-orang soleh. Kula niku seneng karo wong apik, najan aku gak iso niru apike. Bahkan ketika ada dua orang yang membutuhkanku, yang satu orang yang soleh, yang satu orang fasik, bareng wektune podo-podo butuh aku mendahulukan orang soleh. Iki kudu mbok lakoni. Misalnya koncomu ngajak ning ndi, terus iki Eb, Roan Eb. Oh, milih koncomu apa milih Roan? Roan ning kene. Aku pancen gak iso niru kesolehane. Aku pancen gak iso niru keapiane. Aku jek kegeret karo konco sing ala, tapi atiku nyenengi wong apik. Sehingga umpama ana wong butuh loro, sing siji soleh, sing siji ala, aku nuruti sing soleh. Niki sing kedua. Sing nomor telu. والثالثة قال إلهي إنك تعلم مني أن الصالحين كانوا أحب إلي من الفاسقين حتى لو استقبلني رجلان صالح وطالح لقدمت حاجة الصالح على الطالح. Niki sing nomor telu. Sing nomor loro dek wau, kula niku luwih nyenengi wong-wong sing soleh tinimbang wong sing fasik. Sing nomor telu, jenengan pun pirsa kanthi perilaku kula ngoten niku, umpama wong niku butuh antarane wong toleh karo wong soleh, aku dhisikno wong soleh. Dadi siji ucapane pripun? Ya Allah, kula maksiat jenengan pirsa, tapi maksiat kula gara-gara hawa nafsu, kanca Allah kalih setan. Pun kula pun kadung dosa, ya Allah, ampuni kula. Sepura dosa kula. Sing nomor kalih, ya Rob, jenengan pirsa nek kula mlangkoni maksiat niku perkara konconan karo wong-wong sing fasik, tapi asline aku lebih mencintai berteman dengan orang-orang yang soleh. Tapi panggonanku bareng-bareng karo wong fasik. Tapi atiku asline seneng karo wong soleh. Makanya seburuk apapun kita, jangan pernah membenci orang soleh. Awake oleh orang lakoni apik niku elek, tapi luwih elek kowe gethingi wong sing lakoni apik. Kita bisa jadi tidak melakukan kebaikan, tapi jangan pernah membenci orang yang melakukan kebaikan. Sing nomor telu ucapane, umpama ana wong soleh karo wong fasik padha-padha butuh aku, maka yang aku dahulukan adalah orang yang soleh. Ampuni aku, ya Allah. Akhirnya dari tiga hal ini, يا ربي لو عفوت وغفرت ذنوبي يفرح أولياؤك وأنبياؤك ويحزن الشيطان. Dalam riwayat yang lain, orang ini berdoa seperti ini. Ya Allah, seandainya Engkau memaafkanku, mengampuni dosa-dosaku, maka wali-walimu, nabi-nabimu akan bahagia, setan akan susah, musuh-musuhmu akan susah. Tapi seandainya Engkau tidak mengampuniku, maka nabimu susah, wali-walimu susah, setan akan bergembira ria. Jenengan pingin ngayemno nabi wali apa pingin ngayemno setan? Wani sama nabi mati muni ngono. Ya Allah, kula pancen kathah dosa. Tapi nek jenengan nyepuro, nabimu nggih seneng, Kanjeng Nabi Muhammad nggih seneng, para wali-wali ya seneng, setan susah. Tapi kula nek jenengan boten sepuro, dosa-dosa kula boten jenengan sepuro, Gusti, setan guyu lakak-lakak, nabimu susah, walimu susah, milih ndi jenengan, Gusti? Milih setan susah apa setan bahagia? Wes, niki dongane. Maka sebelum kematian, niki pesen kula. Sebelum kematian kita, sebelum kematian seorang mukmin, orang mukmin itu harus isek billah, harus sangat nyaman dengan Allah. Kalau kita menjelang detik-detik kematian, jangan pernah punya masalah dengan Allah. Nyaman saja dengan Allah. Makanya ini syairnya Imam Syafi'i ketika beliau mau meninggal. إليك إله الخلق أرفع رغبتي وإن كنت يا ذا الجود والمن مجرما. Hanya kepadamu, wahai Tuhan makhluk, hanya kepadamu aku mengangkat harapanku. Walaupun aku adalah orang yang melakukan dosa, يا ذا الجود والمن, wahai Engkau Allah yang Maha Dermawan dan Maha Memberi Anugerah. Diakui, diikrori, yo nek kula salah nggih salah, Gusti, tapi harapan terbesar kula jenengan. ولما قسا قلبي وضاقت مذاهبي جعلت رجائي دون عفوك سلما. Ketika hatiku menjadi lemah, pikiranku menjadi lemah, maka aku menjadikan harapanku hanya ampunanmu, tidak ada yang lain. Ini ngisik nyamanya Imam Syafi'i ketika beliau detik-detik menuju kematiannya. تعاظمني ذنبي فلما قارنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما. Memang dosaku banyak, ya Allah, dosa kula kathah, ya Allah, tapi ketika aku membandingkannya dengan ampunanmu, maka aku yakin ampunanmu lebih agung, ampunanmu lebih luas, ampunanmu lebih azam. فما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزل تجود وتعفو منة وتكرما. Ya Rob, tidak berhentinya Engkau selalu memaafkan dari segala dosa, maka dermawanmu, kebaikanmu, ampunanmu akan menjadi anugerah dan kemuliaan. Niki ora kudu bahasa Arab, syair iki yo ora kudu mbok apalke. Tapi minimal kita sebagai seorang mukmin harus punya rasa optimisme, harapan bahwa kita diampuni Allah. Orang yang bergelimang dosa dan mengharapkan rahmat ampunan Allah itu lebih dicintai Allah daripada orang yang ahli ibadah, ngengel-ngengelno awake tapi merasa putus asa. Koyo-koyo ibadah ketolak, koyo-koyo dosane disiksa. Mulane dosa sing boten kita sadari ya iku dosa susah. Mulane wong mukmin ora oleh susah. Wong mukmin kudu ayem bahagia. Nek seneng oleh apa ora? Lho, seneng, seneng oleh ora, Mas? Ya oleh, tapi sing halal. Nek bahagia pasti halal. Kesenangan itu fisik yang merasakan. Tuku klambi anyar atine seneng, tapi belum tentu bahagia. Wong utangan terus ngredit tok. Ya wayah tekane klambi COD seneng. Seneng itu berkaitan karo fisik. Semayan karo pacar ketemu seneng, tapi nggak bahagia. Bahagia itu kelapangan hati yang tidak digantungkan oleh fisik, itu bahagia. Lah, bahagia ini kaitannya karo halal. Mas Taib karo Mbak Nep petuk, kuwi asline ya ora seneng, ya berdebar-debar ya ora. Tapi ya mau lapang biasa ngene. Lah, iku bahagia. Tapi nek karo selingkuhane berdebar-debar, walah usor ngono. Tapi sedelok karena kaitane karo fisik. Wis, sampean golek seneng apa golek bahagia? Halal berarti. Sama, ketika kita nyaman dengan Allah, ketika yang kita lakukan adalah kehalalan, maka dijamin hati akan lapang, hati akan bahagia. Kok ono wong ngalami susah, itu berarti ono sing gak beres. Loh, jere Nabi susah, susah Nabi ora sing bayangke. Susah Nabi ora kok meratapi nasib. Ya nasib, ya nasib, ya nasib utang kok gak lunas-lunas. Ya nasib, ya nasib. Ora ngono susah Nabi, gak ngono kuwi. Susah wong alim juga ngono kuwi. Beda antara kesenangan dengan kebahagiaan, penderitaan kesedihan dengan huzn itu sesuatu yang sangat berbeda. Pun kula lajengaken. Tidak ada orang yang putus asa dari rahmatnya Allah kecuali dia adalah orang-orang yang tersesat. Makanya seorang mukmin tidak boleh punya rasa putus asa. Dia harus selalu optimis, dia harus punya harapan.